Sare dewa ki ra iso mati. Dewa iki kena ing lara luput ing pati bareng ketibang tangane Bambang Wisanggeni sing gletak kek. Kowe tangi yo kek. Kowe tangi yo yen kowe ra tangi kancaku sapa kek? Kakek tangi kek. Kakek Naruto kowe tangi yo kowe aja mati. Ya ampun Niken Salindri teko. Endi? Oh, ketekan sinden jenggelek kaya ngono kuwi. Kebangetan kowe. Bae dhewe para riti bani tangan nganti kaya ngene iki. Rumah aku mau. Kalau ngapura aku ora ngerti ya, Kak. Nadyan kaya apa lan kepiye aja leren aja mandek aja mendho. Sadurunge ana dewa sing gelem jletrene pakmu jenenge sapa kowe kudu ngamuk ning kayangan. Oke. Dewa gede dhuwur raine kaya barongan. Sapa iki? Yama Dipati.